Awakmu ki berkendara nggawa truk. Ya. Nah, truk ini bisa lewat sini, lewat sini, lewat sini, lewat sini, lewat sini. Terus ampriye iki aku sing berkendara. Yo, aku. Aku berkendara nggawa truk, awakmu penjaga pintu iki. Bene ampriye truk kuwi gak iso liwat. Iki kan iso liwat kene, iso liwat kene, liwat kene, liwat kene. Dua langkah pergerakan ini, piye ditutup ngene apa piye? Pokoke dua langkah. Oh, berarti ngerubah iki ne gak ngerubah posisi truk. Gak truk kan mau arah ke sini. Ayo. Dua toh? Satu. Dua. Lah iki mah bekas iki kan sik dalan, bisa lewat sini. Bisa lewat sini. Ayo. Balik rai. Pen HP-ku, gak iso. Ayo seminggu sakulan wis gratis mangan opo-opo. Piye, Mas? Ayo. Ayo cepet. Bakso yo. Bakso sak walehmu. Ayo lek iso. Iki aku nggawa truk ning kene, ampre gak iso liwat rene piye jalan iki. Yo ngene to truke mlakune. Endi? Ngene. Ya kan mangga liwat berarti. Awakmu iki petugas e iki truku ya aku. Yo ora tau li nyebrang. Lah ya piye carane dalane? Ora tau li tak omongi. Yo pangga liwat to, wong iso liwat to. Wong iki aku kendel. Ayo. Cul. Cul. Carane ngene. Sat ini yo. Satu, ya toh, satu langkah toh. Terus dua. Wes. Ayo. Raiso liwat iki trek ayo. Lho kuwi. Urung paham ayo. Ndak. Ya ambek iki, iki, iki. Oh, raiso le. Kuwi kok iso ta? Wacanen toh. Apa iso? Ono nang opo iso? Paling tak pol-pole sak lengen. Lelek iki trek awe liwat kene yo iso. Ayo. Ayo, trek iso opo le? Wis gak nalar. Opo yo doer. Kok iso trek gak liwat kene.